Ayo goyang, goyang. Mbak sing cantik ini goyang, goyang. Reta. Oh, eksis video syuting Matur Sebanut. Ora eksis. Tangi bocah ya. Iya. Ngombe kopi lagi neng rasane pahit. Kasasa tinggal sih. Mangan mangut lele rasane kok padha tempe. Apa kaya ngene rasane wong ora duwe. Citaku mbok sampun nesu kabeh iso rasaku tuh kanggo majuju emaner paras ayumu ndak beda karo atimu rumono mangan
mandi